para Pandhawa nanging kudu ana ijol. Kudu ana ijol pitukane Kunti. Kulun lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken lan kula paringaken kinarya lintu supados kasembatan anggen kula nggayuh wayuning para Pandhawa. Bat kabeh namung bisa rahayu saka saking bebaya nanging ulun nyone jalanak kita wijil urage liya kuwi Sadewa paring marang ulun lan samengko bakal dadi darbekku Kunti Talibrata. Punapa darunanipun kedah anak kula Sadewa ingkang dados korban. Menapa to pedhaipun anak kula sekawan wilujeng nanging kedah ancik dhateng kasangsayanipun kadang piyambak. Bat Kunti. Mangerti yo, lamun Sadewa iku sejati namung anak walon. Tegese bocah iku dudu jeneng kita ingkang ngandhut lan dudu jeneng kita ingkang uga nglairake. Senadyan to menika laris sanes kula ingkang ngandhut lan sanes kula ingkang nglairaken, Sadewa tetep langgep minangka anak kula tanpa beda kados Puntadewa, Werkudara menapa dene Arjuna. Awit rikala semanten kula lawan Yai Madrim sampun prasetya bilih setya tuhu ngabekti lados dhateng Prabu Pandhu dumugi puputing yuswa. Duh pukulun kalenggan menika ingkang kula angkah lan sanes inggih rahayuning Pandhawa tetep jangkep cacah gangsal. Boten linara sing manah kula yen kedah ngorbanaken putra kula salah satunggal timbang anak kula ingkang dados bebanten langkung becik kula kemawon ingkang dados korban wonten ing mriki. Duh pukulun. Bakal taren marang jeneng kita sepisan maneh. Sadewa lilakno kanggo panjenengan ulun lan samengkulun bakal ngupaya munir rahayune Pandhawa. Apa jeneng kita iku ora mangerteni lamun tuduh madine kasangsayan kang nemahi Pandhawa. Selawase iki uga dumadi saka anane Sukerta kang sinandhang anakmu kembar kula lan Sadewa. Mula saka kuwi arane Sukerta mau bakal ulun jaluk supaya Pandhawa Raharja luar saka panandhang Sukerta lan uga saka saking baya sangsaya Kunti. Pukulun sedaya ingkang tinitah menika tartemtu kinandhenan sih lan raos pangrasa jroning manah boten tanpa sebab wontenipun laring kang kuanggep Sukerta menika tartemtu ugi wonten syarat srana lan laku kinarya nebus menapa dene nyingkiraken nyirnaken mula Sukerta punika minangka ciciring tiyang sepuh sampun samestinipun bilih ngupayaken menapa kemawon murih keslametane anak Paduka pukulun punika tartemtu ugi mangertos awit jejeripun ugi minangka titah pastri Paduka ugi saged ngraosaken menapa ingkang kula raosaken minangka dados tiyang sepuh. Bat-bat Kunti ning nyatane salawase uripe Pandhawa durung tau nemu kamulyan, durung tau nemu kabagyan kang sejati. Anane mung sengsara lan lekoso.
Nuwun pangapunten Pukulun. Raos kabagyan miwah katentreman menika dumunungipun wonten telenging manah. Mula senadyan to gesangipun Kunti saanakipun menika katingal kebaing kasangsayan. Ananging yen to saklebeting nglampahi penandang punika linambaran ati ingkang lila legawa lan tulus jroning batos tetep bakal badhe ayem anggenipun ngraosaken lelampahan ing alam padang menika Pukulun. Jeneng kita aja matur kang kaya mangkono. Iku awit wis kapenta ing kahanan iku mujudake atur wong tuwa kang mupus. Kula niki ora butuh jeneng kita apa dene anak-anak Pandhawa. Kang ulun butuhake ora ana liya ya mung Sadewa. Oleh ora oleh Sadewa bakal ulun jaluk kunridu Pukulun. Pukulun Wermoni amiji dateng kang abdi. Batu-batu kowe iku minangka dadi abdi kinase. Kono ing dandang mangure. Senadyan wujudmu kaya mangkono. Pasurihanmu gilani mongko. Hi. Piyo? Hi, Pukulun. Nyuwun pangapunten. Awit menika panjenengan kula nggih terlalu ganas niki kula dereng salin. Apa iki wayang kali nek kaya ngene iki? Batu-batu dianggep wae ya wis ngono. Ing puh. Dados saben-saben sandangan kula menika anyar. Kali kok wonten dawuh jeneng kita iku duweni kasekten kang linuwih. Mula kalenggane kula njaluk gawemu supaya ngiri godha marang Kunti manjing ana anggane Kunti kang supaya banjur malih supaya malih paningaling ngeripe Sedewa kanggo ngadhep ana ngarsaku. Kali kok menawi makaten ingkang dados Daud timbalanipun Paduka Pukulun Hyang Wermoni ingkang abdi namung sedya ngestahaken dawuh batu-batu mumpung durung adoh playune Kunti gage tulono gage tututono kepareng nyuwun pamit Sang Betari karo Salina sik nang kene Salina. Aku njaluk kali kok kaya dulunge buta. Dulunge buta patih. Ya sing tak tokke buta patih nah kali kok ngene iki lho. Apa kuwi? Kuwi ngopo ki tangane? Tutupi. Batu-batu bat maraming meneng wae nek gek menyat.
gek lunga nggih. Suaramu durung ganti. Batu-batu pas suaramu ganti nang dhisik. Nggih ngeslaken dawuh pulun. Saya dalu aras apyara sorot lintang kanggo medhap tete sunyo madya ratri lumrang kandaning pus pita karanggiwan putyaniro sang dijawara brangan lir swaraning madu pranta manungsung carining kembang
jabat janging angin Sirepe ngarepku kumantos sing dalu durung ratri dereng wonten ingkang kacarita awong sang wong pratangga pati ingkang jungdul saking Prawetan nadyan kelangan migarsa gunung-gunung warendine bisa merbawani jagat raya dewi tata sing kamantian dewasane nang wau kawusa wancira ngancik gara-gara Sukra mangkara tumpak meda tete kaloba sumur cita anggara kotha Buddha Maesaras Patimintuna Eka Tricatura Panca Cacapta Astronata saing
Wah, Jan. Kendang mulane kok kaya ora pangling. Wah, wis pas. Masuk akal. Mulane kas anggerono dung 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 grendung dah. Wah, wis mati mburiku. Wah, jebul mamantri. Kan. Mamantri ya. Yo. Dasare ya wis kangen to Kong, sore suwe ora di barate iki yo dikendangi yo. Heeh. Manake wah jan kangen tenan aku nek iki rapusi aku. Mati waduh. Mau ki ya aku mergane lek aku ngerti mau mergo weruh Anggit. Anggit ki putrane Mas Mantri terus tak tekoni karo sapa Nggit? Karo bapak. Lah Mas Mantri nendi? Nang kono. Kono. Ya. Mas Mantri ngundang sing ngedram Anggit lho wis. Ya, Kong. Ngaturke panuwun. Wah, jan wis disusul tekan kene dikendangi aturke panuwun tenan karo Mas Mantri. Heeh. Tur ya wis. Nek ya wis padha iki mau rokoke endi ya padha jan. Ya sadadya. Mengko iki. Nggih, mengke lho. Lah ora ana rokoke Mas, Mas. Om Kiswan rokoke 3. Ya karo nilai mau sing durung dipinangkani mau apa wae. Ana fragmen Bandung Bondowoso. Terus ana bajing loncat. Oh wis ding bajing loncat mau wis ya. Berarti mung kari fragmen iki. Ora bajing tikus. Heeh, fragmen Mbak Tatin kalih Mbah Wondo. Heeh. Heeh lek kuwi Mas Mantri anu apa? Rul. Jarume super Mas Mantri. WA jebul tak kira ki ya arep ana saweran meneh jebul meng kuwi. Ora ngedeg-deg. Ya berarti iki Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso sik apa sing ya diselingi lagu-lagu sik ben ora langsung fragmen Gong. Heeh. Pokoke aku tetep kudu metu rang langgam tengu iki lho. Nggih. Langgam tengu. Langgam tengu iki sing kepiye karo sing kae lho. Alah wis kuwi lah pokoke aku pengen aku krungokke kuwi favorit. Saben dina tak setel. Ning tak volumene tak cilekke pol. Iya. Sing nyanyi sapa Gong? Kang Nyekar, Mbak. Mbak Orisa. Mbak Orisa. Rengu. Wah. Ajeng diserampatke napa, Mbak?
Engko terus bar iki lagu duet, lagi fragmen wis, fragmene. Enggak yang baru saja. Hah? Yang baru. Yang baru? Ya. Aku. Urung ngerti sing baru kuwi kaya ngopo omong aku. Iya. Wah, jane bindeng ki marake angel dinggo nyuwara dhuwur sithik wis ketethet-tethet. Wah. Obate apa ya obate ya? Aku ngerti. Obate iki sok sing muni aku ngerti Mas apa? Sesuk ya Mas ya. Oh beres. Pembicaraan boy. Boy iki piye kuwi? Tegese iki dalam lingkup pangrebab pengedram aku karo warna menyang wong siji ra teko. Aku ra melu. Melu apa piye? Ora apa-apa, arep melu. Rengu nggih Mbak Orisa nggih. Nggih. Nggih ngagem. Oh nggih, mau enten wekas Mas. Nggih, Boleh. napa? Mau enten ingkang badhe nembang Pak Gombloh. Nggih. Nggih. Mbah Gombloh. Oh, nggih. Ajeng nembang. Nggih. Minggah. Oh, nggih. Sah Mboten. boten. Dalem. Parengaken boten. Nggih, monggo mboten apa-apa, monggo. Nggih. Nggih, sakniki napa mengke? Nggih. Wingi, Mbak. Sakniki nggih mboten apa-apa. Nggih. Monggo, Mbah. Mbah. Aturan minggah. Nggih. Panggung. Kek pun sari. Nah, nggih. Mbah. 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 Oh, nggih. Oh, nggih. Nggih, mpun. Nggih pun rengu mawon niku wau. Nggih. Monggo, Mbak. Memanise merak ati gayeng man. Ayo do kayang dhewe-dhewe. Heeh. Kene nonton kono wae po yo. Kayak ning pasar to. Kene sing nonton kono. Ayo. Yo, wis ora masalah. Wis ben do gara-gara dhewe nek kono. Nek kira-kira ana sing gabut arul dikamplengi kuwi. Ana dienggo bahan. Wis semepak to. Ah oke. Beres pokoke. Sip. Monggo Mbak Orisa. Nggih. Nek Mbah Geter lagi utek-utek HP. Wah. Nggih, Mbah. Kandas luas wira gandeng rina wengi mantra tapan muntang manting tanjena
Deman. Nggih, sisi Deman. Saking Berkah Kawat. Wah, nggih. Nggih. Ajeng Framen riyen mawon. Oh, guys, sisi Demane. Nggih nderek mawon. Nggih, ngaten niku mawon. Bintang utamane Mbah Wonde. Iya. Framen Batu Bondowoso Mbak Tatin kali Mbah Wonde gandeng Mbak Tatin ampun kundur nggih diganti. Ki arep apa sih iki? Sesi Deman. Oh, sesi Deman ya ora apa-apa. Heeh. Sesi Deman sik terus ya dipinangkani. Dipinangkani. Nah, niku. Sekedap. Sesi Deman 2 orang. Ngono. Ah ini yang berdua 1 2. Yang baru gitu loh. Yang baru. Wajah baru ki. Kudu aku perkenalan, Mbak. Mike, Mbak. Nggih mriku njunan niku apa? Lah tak kira jenengan nyuwun Mbak, napa? Mikrofon ki lho, Mas. Mic. Cetane iki Wis mic. ganti jeneng to. Nek mic aku ki pikiranku tekani ngendi-ngendi, Mbak. Tenan. Piye? Jumeneng. Nggih jumeneng. Kali Mas Fike. Lah, wis. Masuk akal. Lho kuwi kae. Enten embel-embele iki, Mas. Heeh. Wah, wae lho. Oh, Mas Bika. Wah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo. Terima niki. Sisi Deman. Oke, beres. Duet. Kali Mbak. Mbak Indah wae iki. Ya berdua wae ya. Oke. Masuk akal. Oke. Monggo jumeneng. Oh, katuran jumeneng, Mbak. Alah. Sitoke. Oh, mboten niki. Napa? Oh, mboten. Derek. Bawa mboten napa-napa, mboten nggih mboten napa-napa. Rukun Wiwitane, Mas. wiwitane Derek sang kepek. handerek sang aku Kepek. beda ya Leon. Kepek. Peke Priya gabus yo. pria bagus Casus bayar kang ngolah budaya sowan menyang kutha
Bendera terus ngayung-yung Sahadate selendang kuning waduh kang saking ukir swara kurang permono ning wasis ngungrung marang bendara Dyasulisya pijer ngincangake alis rukun Islam Mamantri terus nos matur sembah nuwun. beres Sideman sampun dipun pinangkani. Niki gandeng mau kang nyuwun fragmen Mbah Wondo kali Mbak Tatin. Nah, Mbak Tatin sampun pun kondur nggih. Digantos Mbah Wondo nyanyi duet. Iki arep duetke Mbah Wondo. Iya. Nggo gantine fragmen. Duet lagunya manut, sing penting duet ngono. Iya, Gong. Sepoti, disepoti. Sepoti dong. Ayo. Ayo Mbah Wondo, yuk. Kaya wong Ah. Sugeng enjing Mbah Wondo. Nggih, piye le. Nggih. Pripun. Waula request-e fragmen. Nggih. Nah, gandeng Mbak Tatin sampun kuntur nggih. Saniki duet. Duet. Nggih. Nah, kira-kira mungsuhe sapa? Nggih. Milih mawon ning nek kula cocoke pojok mriko. Karo Simbah. wah, padha apa sing tuwa. Ah. Esuk-esukan ki nek tuwa mung gari jegal klekarke bruk rampung. Ane aku ki wong ra iso nembang lho, ra iso nembang. Apa Bos ya? sing penting Apa yo? Rondo kempling. Yo ora waton sah. ah nggih. Ampun parang nyangar 500.000 ale. Apa-apa. Aku seneng wis saiki. Aku wis sak suwene iki ora guyu iki mau guyu mergo panjenengane wis gelem munggah. Matur nuwun ya, Le. Matur nuwun. Nggih. Aku nangis ya. Salaman. Alaman. Sik tak kei rokok. Nih rokoke. Lho, Tak kei kowe. Lho aku mung rampok tak kei. Nah. Tenang ke, aku tang 30.000 ya. Nah. Ayo yuk. Ngatek yuk. Ayo. ah, Misake. Tuwa. Esuk-esukan nek tuwa-tuwa ki mung klasikan kae. lagune aja napa Mbah Wondo? Rondo kempling wae. Oke. Apa? Lah ya iki tuwa do tuwa. Rupamu ki nampa, Ban? Aku ki semlang get mau ki nek nyawang ki seban ki semlang. Mengko nang omah ki ora perlu kedadian apa. Sian. Larane atus. Aku Sa pede. sabar ya nok Cahayu sabar. Ngragani cah nakal ki repot. Nggih. Ayo. Oh siap. Siap. Geter kono rak bar ngasta. Bak.
bareng asta. Tenang le, engko tak sawer kowe. Yo. Ya. Matur nuwun Mas PKO pun gantos. Ha iya wong yo. Ganti sik. Sing nembang terakhir kasepuhan iki yo. Lah iki tingkat kasepuhan. Mayang yo kasepuhan. Nggih, matur nuwun nggih, Om. Nggih, sampun. Matur nuwun nggih Bu nggih. Nggih, sami-sami alah. Nggih. Ya, kari bacotke ngrampungke lakon. Heeh. Lah kok dadi iso ganti iki mula bukane kepiye, Gong? Mula bukane. Sore mau ki aku lagi tangi turu tiba-tiba ana telepon. Piye? Kring. Sop. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.